Nek etokmu gedhe berarti memang rezekimu iki gedhe. Tapi nek kowe iki gabluk, ora oleh iwak sedina, lah kuwi memang wong urip ki ngono kuwi. Kadang ya entuk rezeki, kadang ya song, kadang ya ora entuk iwak blas atau ora entuk rezeki blas, kuwi memang wis ginaris sing kuwasa. Nek dasare diparingi sugih ya mestine sugih, sing diparingi rekoso ya rekoso. Mbok arep kerja ngasih jengking jempalik, nek memang Gusti Allah ki ora maringi sugih ya kaya aku ngene iki. Ya nek dasare rekoso ya rekoso, nek dasare urip penak ya penak. Mong ngene lho bolong. Kabeh ki kudu disyukuri apa sing dadi paringe Gusti Allah.